Lilakno aku Dul, urusan adikmu. Aku harus apa? Kowe akar lunga Dul. Bapakmu wis utange oke. Lah aku ora lunga. Apa sing ati pakane? Adikmu Dul. Masa ya lho anak jarak. Opo iki? Manggil bapak. Pak. Ngene iki ya pantas sing wedok sing golek. Ngene iki jaring golek. Ngene iki ya pangkah wong wedok. Mari-mari tak pecat. Iya pada hati wis nyambut gawe. Anak-anak kaya dia anak loro. Sing situ orang kena. Dia ngerti repotnya wong tua. Di bojo para sadar tak Pak Dade. Oh no. Kok ngene yo nasib. Wis ora oke iki aku. Darah. Oh, gitu. Astaga. Orang memang kalau unggah-unggah piring kok pinternya. Dul. Dul. Kira tak kon unggah piring. Kan nyanti lho. Kali. Akhirnya pecel lho engko. Ngono. Gature wis golek. Alah. Anak wedok ini pantes. Oi, gak syuk. Aku pinoti. Yang kira sih. Ini kesarannya, Mak. Iya, Bener, Bang. bener. Bener kok sabun. Janji bener wis. Pak emang endi, Dul? Sing ngeruh ya sapa buat restoran takoni. Awet tes ora enak. Lihat Pak ya sik. Iya. Nah lah. Hei. Sudah sekenan.
koyo ini ora adun ini nek mau mulai rangko koyo sih gremeng lah sambil luru nyoba Bakso. angkat kodane yang kursi rumah tonggo kira lek Nyatu apik to kayak betul bakso. pecah no sisan lek ngono teman-teman yang kursi Walah. Ora wijane piro. Si anu mikat digoleki. Ya maksud saiki si RT kapan? Mosok ya bar ke kampung bapak kampung. Pak emang kata esuk lho Rong. Mak. Apa ndul? Cukup lah sasa. Ya wes lah cukup. Ki anu. Ayo duite. Panggah duwe ter kok ki opo lho? Tak ketuku pancengku Ngerti lah utangnya mak mbrayah apa enggak dijaluk duwe to. pancengku tuh. Apa nanti duit dul? Lungoe lah ono lara nanti duit. Kini iso nyari utang, kini iso nai aku. Yo, tak lungo. Terus tadi mau jogonem yo. Yo gak. Dijogo bapak. Yo. Wis kapan tak lungo? Ya wis ora kok neng. Ya wis rono. Dul. Mau nyanti aku. Mu loh. Kamu. Tidak aku masalah duit yang ini. Jotos itu. Nanti loh Pak emang. Antara saya kamu mulai. Benar mata. Ora lho Pak. Emang kok ngendi jane? Mantas kome kayaknya. Ora kambil barang bisa. Yo kon ngerahnya kambil lho. Tapi kok nangis ya Pak piye gitu. Sambil buat wong ngerah dicet kambil loro iki. Ora apa-apa. Mana? Kambil. Yo karo tinggal sepatu iki. Siap iki. Tapi sepatu. Retek tinggal kambil. Tak Dekat yang malah lagi. iya wis ngono. Malah kambil ngomong. Kaca tolong. Ora Pak. Dobraken lara kena. Oke. Ya kan? Oh, gak mangkon ndak darah gelem. Kok iya. Dhewe ra kena to, Pak. Panggah gature sing. Yo le. Lah Pak amu Sandungnya ndi? Itu. Yo dhewe kono. Gature repot. Bojo ya lanjut bojo. Yo dhewe ra iso yo. Kok manja. Bojo ya lanjut bojo. Jane wetang yo. Adelem. Ih. Ayo lanjut bojo. Ijalah. Kayaknya wetang. Sudah.
Jelas. Bisa pernah gula lewat. Orang gula. Yo pahitan ra apa-apa. Nah, bubuk tok. Yo wis uyupen ya kan. Gulanya dia. Pak iki Jan. Kenapa lo? Jajal ngejak ngono lho panggah batu rai. Yo seneng coba tinggal ngalir. Nangis. Bar tak salini pempes. Sing ikhlas ngono lho, Pak. Lek ngejak iki yo. Bisa lho. Penuh kasih sayang. Awas lepas nyopet. Wis gelem nyokot. Yo, Wong untune ra duwe ngono. bagus ya Pak Rara gendul yo. Yo lumayan. Kira-kira kok udah anak kuwi. Gendul urung mulai Pak. Bocah dokter. Hilang ben ya Pak. Iya nih. Ada bocah geleng. Ora ngerti kenapa yo. Pak, apa masak? Engko ae lho sik to. Orang nang sego lho, kok kula nang gendul lek mulai. Gene. Enggak Ujak tak tinggal masak. nyanti. Kok lek Ramadan piye wonge? Tingoni wong. Biasanya nunut madang mek tonggo. Sini-sini. Di sini nyapunan kae, nurun kowe yo. Tonggo men jeluk sego. Apa ngarang iki? Apa lho jeneng? Jenengmu kok apa sih? Ngapain terus kowe ngene? Aku ngene. Kok ngene iki lho. Mau kita pempes sudah ke pempes. Ini apa kok pempes ini? Jelali to, Pak. Pempes entek to. Tak lurane jero yo. Rono. Salino plastik ya. Nanti pempes. Bicara. Ya. Jak pisang diompoli. Apa rasanya aku? Rasa-rasa apa nel? Tiga rasanya. Wah, Apa nel. nel? Alright. Rek. Makasih. Lakonmu. Ya lihat nih. Pak, Nyapon nih. di sana. Oh, sok foto kae. Halo. Siapa iki yo? Oh. Ning ndi lho iki? Kerjane ning ndi? Yo yes. Tak pikirin kok. Aku sih repot iki. Engko disambung lah yo. Oke jadi ada lek kerja. Oke. Ya wis ngono ae. Oh. Bisa minggat omah iki. Iki diterusne ora lur? Lah diterusne tetep like, komen, subscribe. Lek ora, aku arep minggat. Oke.
Pak, jangane mambuk lho. Piye iki? Pak, jangan ngambuk lho. Nanti wong. Pak, Nyawa. anu aku Lu nyanti lu. yang di kono ngeliat duit tok. Ning omah ngene betulan gak ora payu. Piye itu jaket ini. Tenang lo biar lu. Ya tenan lho iki. Gue kena kerasan payu mulai. Ora. Oke habis. Biar lu mau. Kayaknya di dalam. Wis sembuh. Atau oleh duit. Oke aku arep lunga, Pak. Ning omah ora ana sing didol apa kono. Saya tuh karo ngono arep lunga ya wis lunga. Urusan gendul pokoknya aku ora sanggup lan wis dhewe. Ta urusan. Janji omah sing ngurus ya aku. Karena pali tak deretan. Oh. Kesempatan. So, pasaran karo ini. Asik. Ngomong kuwi. Apa? Ora mau apa-apa. Ini terawih kita lunga aku bingung. Pokoknya lunga aku. Oh, jadi nginai yuk kerungu kupingi. Kalau masalah saya tuh pak, gue pengok agak kerung nengah. Ngene iki sing dadi kedidal ya pangkat. Sing wedok ora liwatos sing golek duit. Nah, aku ora payu. Kambine gendhelak gosisan. Bingung golek. Aku nyanti yo. Tanggo di tas. Benar tas kok, ya? Asal, Tas. Tas lagi minggat loh. Tas lagi lunga apaan? ya. Kan gue di kamar itu duluan gitu. Duluan yang kamarnya. Oh. Yuk. Temu nih. Iki lho, Kak. Iya. Asik apa yo sing wedok, sing golek duit. Wong lanang penggaweane turatur ya pola kon. Dudu mbak. Gas ya. Susultan. Para sabar aduh Pak tenan bojoku. Aduh koyo. Pamit Pak. Makan. Yo. Yo. Wis pokoke lilakno rasah mikir aku pokoke. Yo. Hati-hati loh. Dewe Pak. Anjir. Lilakno ya aku yo. Hati-hati loh. Oke. Yes. Hanya dia, men. Anu aku Lu nggak bisa tuh karena mulu. lunga. Bapakmu sono ya. Piye, Mak? Akar lunga dul. Lari nyanyi. Mak, Akar lunga dul. sama lu lah. Bapakmu sudah gelem gelane duit. Aku nama harus opo? Pengen ngomong harus bapakmu lho. Urusan bapakmu ke. Oke. Coba tanganku. Oke. Weh. Lilakno aku dul. Urusan adikmu. Aku nama harus opo? Kowe akar lunga dul. Bapakmu wis utang oke. Lah aku ora lunga. Apa sing ati bakane adikmu dul. Aku malah ketemu. Coba.
belakang. Mau golek ini apa kok nangis kok? Pak. Ojo mabuk lho, kok mabuk. Ojo mabuk lho. Kok mabuk? Kenapa mabuk? Nyapa kok Mas Dewi? Heh? Mas Dewi rek, ojo ngono lho. Mak. Mak. Ya benar mas. Baru bapak nih. Ma. Wait. Ya,